Kudu meksa karo Kakang Semar yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur, piyayi luhur. Arep piyayi arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng wae kowe iki Semar asli wae udu. Patih Sengkuni. Kuwi patih, ora wedi. Arep iki patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono, wajib dibikem cangkeme. Kurang ngimpi apa-apa lah kok. Barang Kadempel kerawan priyagung priyagung. Oh iya ngono kok. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Truk? Ha ya urung kok. Nggon ngendi-endi kok kon nggon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Lho anggepe bapak iki diutang karo Ngastina apa piye ora. Rumangsaku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke ya. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae, Ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Heeh. Mesti mesem. Ndara Werkudara kae kondang le angker, kondang le kereng ning mesti mesem. Heeh. Iki kok wong loro kok mbesengut terus raine. Kaya dikucir ya semen. Timbalono, Pak. Kowe menengo dhisik. Ah, aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya ya, Semar ndak tampa. Pangestuku tampanana panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Semar. Tak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Ya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik, saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula, Den. Oh ya, sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku tampanana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya, Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caidan. Bendara guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Guyu dhewe. Pangestuku tampanana, Bagong. Nggih, kula pundi kok. Paripe ndayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang karajanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan keluargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan kok rasaku kok banjur duwe rasa trenyuh marang kowe. Trenyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho lah iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wismamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya mung popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming mburu karo kesenengane dhewe, ning ya mulat karo kahanan abdine, kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono, merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa? Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Wah, kuwi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton mburu karo kekarepanmu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa iki jane sing entuk goleki apa. Wah, lah Pandhawa sepuro Pratawana iki ya malah Pandhawa kok payone gendheng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bala Dupak. Iya iya iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mar. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jarik ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora ming siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isinke lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyin ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayah kok nacat karo sing duwe omah niku dayah cara pundi? Kula tak takon. Ana dayah kok nyacat karo sing duwe omah niku dayah cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyan to Semar niki wong ora duwe oyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok ora. Mangsamu Semar ra wani ngunek-unekke kowe, Pak. Oh, kowe. Tak unek-unekke, Pak. Aja, aja. Engko engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben, ngono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njero duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukan iki kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar, sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soalé. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe apa kowe? Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel? Kula tak nampa pangendikanipun Ndara Patih Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen ta dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Mongko ngendikaning Sinuwun Prabu Ngastina, wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sedyaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum sarana aris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur, piyayi luhur. Arep piyayi, arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng wae kowe iki Semar asli wae udu. Patih Sengkuni. Kuwi patih, ora wedi. Arep iki patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono, wajib dibikem cangkeme. Ngapa? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane tok ora. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora tata-tata. Sampeyan paring pangandikan ora gagas nek ning mburine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsekesake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Man. Adune kowe wedi mboten, mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo sewenang-wenang? Pangkat mbok nggo godha. Kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idak siramu. Apa wis mau apa jenenge, Truk? Pantes, pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangun? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Heeh. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha kok mung patih. Kok mung patih. Kowe iki walah, alane. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwiyah-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni kowe. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Jane karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, lah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget wis. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kono dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur. Ora mundur, aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tang tunggas ngono, tang tang des. Dagel aku ilang dadi. Heeh iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Caedan. Pancen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel. Telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Padake sapi teng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, dene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendorong kon ngopo iki? Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndek masalah kok. Moh nek kon ngewangi. Truk, ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tidha-tidha ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok engko sing tumandang aku, aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh moh. Reng, gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya, Pak. Kesel aku. Wis taktik sewengi naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ning mburi kae ora dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur, aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Antasena iki arep kek ngendi? Ra ene nggone. Bagong ki edan dieret-eret kok ora iso ditras kok ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mawon. Iya. Enggak riki. Ah, malang kerik. Iya. Ndoro Antasena ya manut wae ya. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ana apa, Bagong? Sampeyan wau teng mburi do ngapa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkara perkaraku ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wau sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sapa, Bagong? Sapa, Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing tumandang. Wah, Semar mati dina niki, Jalak. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh ngono. Terus ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, Non. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedang tugel sirahmu. Sengene terus kula gudak ngangge gundul kula. Tiyel glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Iso. Ah, ngeyel. Mboten pitados. Ya, Tru. Ada, Tru. Heh. Tru. Heh. Ya iso, iso. Iso. Iki nek tak netke njeblug iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala? Ketawa, bapak ketawa. Pancen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ngragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku wis kulino dicocoki karo ndara-ndara Garukaca ndara-ndara ndara-ndara nek gojek karo aku ya nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh siap, rasa kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya Pak ra sida mrene. Apa iki, Kong? Wong nggawa panganan. Arahe iki kaya mrene, Bul. Menggoknone yoga. Ha iya. Yoga ora usah pakane mbok man. Nganti watuk aku. Ha iya. Wis to, Le. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha bandayuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono mak budal. Mboten nganggo gendhing to, Pak? So gendhing-gendhing apa? Lah nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga Karang Kadempel tentrem, mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronanggana magawe gelar ira wang wang Hong Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa papan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, aku lara weteng itu. Kowe kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Truk, yakin. Iki lho, lho delok lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora peri kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret? Gorene, Truk. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lha Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, maklap mau apa, Ma? Hah? Kowe ngene iki maklap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki wis do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun pun dantemi mawon. Lho lho. Dantemi perkarane apa? Genah arep boyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Iya, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku mbelani bapakmu Semar, nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu gandeng Ndara Antasena pun mboten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk panggah tak ayoni Ndara Kartomarma. Kamu barang. Ora iso. Oh, hoi. Oh, bendo saentuke. Surtayu Petruk kowe nungkul mboten? Nungkul nek wis tekaning pati lakon penjangka mungga mati. Wah, kowe edan. Modar kowe mati. Durmagati dajal kepala nyata Pitlu. Kowe lajan dadak nggleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu karo Pengelan Halya Dulmagati. Senopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa? Masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kartomarma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa? Cinga-cingane Ngastina. Lah mega tak klethak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Sing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 25 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan. Pamel, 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 pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Iso lolo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, delame iki celo wae. Des ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngruthuk dlam. Iki ngeplak wis loro tates-tates. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati dening kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek wis ngene iki mbok aja nganggo tangan, nguglugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ngene tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang ngene. Aku duwene iki lho, Tru. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung iku kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Derek. Derek. Edan kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono, dilenekke melene padha karo dudut katut ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Ya. Aku kalah-kalah kowe wilang bebarang. Wah, nganggo kampak. Oh, clewet. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cecok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kalah-kalah kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho selawe sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai madu. Ora ambyal silahmu. Ah wong saka Wersi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Wah, aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas roban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampean niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean. Ketoke kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya gek dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 25 taun, Truk. Kira apa e? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Jleng. Dididui jleng. Ora pas. Anjir dididui jleng. Kenang apa le? Jigelen. Petruk. Petruk piye? Petruk ulik. Petruk lurik. Ulik. Uli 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 ula jujul ngapusi tutu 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 Petruk uli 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 ula jujul ngapusi tutu tutu uli uli uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula ning dheweke niku mboten jujul le nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk le nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula, Man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. Ele diganti L. Ha tetep uli. Ele diganti L, tetep uli. Ile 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 ile. Hulupe lek L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula, kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dheweke ngomong kali kula. Lha dulur gati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalake. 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 Sik sik, sik iki perlu penerjemah lho, Tur. Celenggalake. Monggo monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ola. Ha kok monggo? Nyo nyo. Nyo. Monggo. Nyo slenggalake. Slenggarake. Betul. Cengel kula kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane sing nuthuk dudu Petruk. Bagong, Mas. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jling, kula klekalan. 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 Aduh. Bubuk. Dudu. Klekalan, Klekaran. klekalan. Ha terus Kalah, Man. mundur. Mundur, mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem kok. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe ming batur anu Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran kowe pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah wong budul wakati teng pundi-pundi wis kalah karo Petruk kok dadak ijen-ijen ijen lah madang tenan. Cit. Nan, Maju ora kowe. ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus piye kula celat. Kok gelis? Non, Kok gelis? kuku kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kuku kula mati bali cit. Mawaju kok. Kaya ana kerupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakake ngrungok. Nggih, aku muni Petruk patenono. Wah, Wo dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kekekekno turan kupruk kerupuk entekno. Wo, Langsung man kula ditakoni bakule. Lho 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 piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. oh, wis entek. Pun Ora turah. mboten. Ha terus maju mateni Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arep dientekke dhewe. Sampeyan lek omong ya kleru-kleru Petruk-Petruk dhewe mlacat ora. Der, Lur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu-klungsu nek edu, Man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ra apa-apa, Man. Petro, nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajrih kalih sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandhangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Kowe nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun e. Aku ya ngantem lho jare monggo. Heeh. Pasundul diel. Ora apa-apa tak antem diel lho. Aku disaut ngene iki lho. Bandeng ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu ning ngersane Ndarantasena ora njaluk sak biyantu Ndarantasena kalah kok. Wis ora gelem bantu e ditangisi. Apa ya disambat apa Ndarantasena arep tegel Karang Kadempel di biyuki batang suta karo Sata Kurawa. Kono kowe sing maju kono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndarantasena kedrawasan iki. Sampeyan boten bantu kalih kula kalih Petra Karang Kadempel bumi aku sedara. Ora lagi sak jeke urip iki aku kok weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus aku takon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku takon ngopo? Sampeyan belani kula. Moh. Nah aku tumandang mungsuh Pakdhe Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pakdheku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane, kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat Ngadepi para sarta Kurawa ning ora rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampean ora tak apusi, sampean mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mambelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampean niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampean niku kulino ngapusi. Lambemu, lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke belane lambene. Lah piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Durasana. Aku wis maju. Oh, kalah. Wis teman-teman. Oh wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean sampean maide. Ora nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke tenan. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing tumandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri. Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksude iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukmaku tok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ah, ah. Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Emoh ngampet ambegan. Nun, ngampet ambegan. Wis, kowe meneng wae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telapukane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Durasana nek lumrah mesti menang. Heeh. Serasa kuwatir. Ora. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Heeh. Wis ngono wae ya, Gong. Heeh. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis kek ngempet-ambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi. Oh, Gong. Wis rampung. Mbon. Wis. Lho, Den. Nanti ya, Truk? Ora ngerti. Ilang kok juan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, apa? Pun nang njero. Wis. Nek panas asine dirupke, Gus. Lambemu ora. Men sili. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane? Kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku nyok. Nyok dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi, mesti iso ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep tok dipanen kok wis tok totoli. Wedan mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sarean e. Heeh, ora ning kono kok ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan ro jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapi tang e, Truk. Syukur ora ya. Munggah, munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapi tang kampung iki. Warna-warna. Jedel ah. Wah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinapa-nampake ora apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Patene ra iso mati. Mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, eh. Aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko barang metune. Takone ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk, gedruk apa gedhuk? Gedruk gedhuk ping 3. Gedhuk, gedruk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki nggawe kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Truk. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten? Ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ah, ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lho mandek ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, wah, Truk. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Gawa bel piye? Teng klinding. Turun, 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 turun. Sip pokoke. Nah, ora golek ndoro-ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong ya. Ngopo, Truk? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo, ngayo jan iki apike ngeri ngene iki suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampean iso nabuh no? Ya me ngerti, Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong, Bagong dadi ampuh. Kula dangslupi sih. Dangslupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Blep ngono. Ben kula iso ampuh. Sarana sukma. Lah nggih, sarana sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kaya ula. Wah, gawe mlonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite mbok ora. Mangar-mangar raine sajae mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana. Kowe mau ngajar aku banting ting. Jotos jos, banting, jotos, jiwit, kempal. Bengkal. Bengkal. Hah? Saiki ayo, nek pancen kowe duwe kekuatan, tokno legane atiku. Weh, kowe arep wani karo Bagong, Lakon lho. Lho. Ati iblis motor wae, ata kudus kowe. Wah. Wah, lah iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Tratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya. Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong, Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadang Nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkuni. Weh, adalah tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet ndasku kok. Nimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kuwi. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Aku kapok, Petro. Kowe ketok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Nek nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, aduh aku culna. Aku kapok. Ayo. Ayo. Aduh mati tanganku ora iso nyekel sirah. Petro, Petro aku culna. Bagong aku culna, aku tak mlayu Petro, aku culna, aku tak mlayu ana. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlocot. Wis mlayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Apa kowe? Sembur raimu. Asem iku ngemot pestisida. Ora. Kok didoni kok panas banget. Aku ora iso omong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tro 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 tro. Tro. Kowe iki rasa Kang Slupane idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya le kemranyas ora. Kowe nantang aku, ha kowe salahe ngelek. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbes sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo. Leno pae timblis dening aku kowe. Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kok kaya Kaya piye ngono rasane? Mesti lho Ponokawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Lah aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane Kurawa singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo Yayi tak derekake. Mundur, mundur. Semareka den prayitna semurires. Semurires eka balik titiyani kandayani. Trisanya purnama sasi. Oh. Siwa Semar. Kula Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwa Nayantaka. Gandheng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka loro pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada, angka tiganipun Kyai Nenggala. Gandheng pusaka telu niku sing kula butuhke, mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandheng dawuh iki kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung. Ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadhepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe karo aku tetep ngleksanani. Siwa Semar. Kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negara Ndorowati nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Ya, tenan. Saestu lho? Ya. Nek enten napa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur, syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negara Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Garukaca nek enten napa-napa sampean wantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar, iya, syukur syukur. Aku tak ning Amarta, Kek. Aku tak matur karo Dharma Kusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Limasada tak suwun ngambil Mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora, ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pangotahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tengga teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe. Mengke ndak aberdaya kekuataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo kakene Semar. Nggih, atos-atos, Ndara.